Edang mas sorene sonten kula medang mas ketuwa cinten saben dina nelongso ati kelolan tuwa sak solahe tansah sio-sio biyen janji mas jare tresnani teko mukti mas kaya pati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki kok mlendani rumah tangga mung kanggo ampirane teko lunga sak kepenake dhewe alesane nuruti gaweane kabar pisan ora ana buktine mangan duren mas jo mangan nongko mangan bakmi mas digoreng lengo biyen kenang opo saiki kok tega saben dina aku ditinggal lunga hai hai oh ya hai hai oh ya lo Hati
pati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki wis dijati rumah tangga mamaku apirati bakal lunga saged penake dhewe alasane urusi kabehati kabar besar apa begini mangan durin mas semangat tonggo mangan bakmi mas digoreng lengo yen kanang apa saiki kapito sabetino aku ditinggal lunga yo Ojo nelongso iki jamane rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat ojo pedang nek dikongkon yo sing temen lah apa to kanca pengen urip loro ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata tul jae jae jatul jae utul jare banyak oke bajul kari siji tul jae jae jatul jae utul jare banyak oke bajul kari siji